Sitok ente. Afgan, Afgan.
tok-tok kapisan yo. Woi,
Lah ya bakat mau timbangannya gerak-gerak lho Kang iki ya aku. Sesuk tanggapan neh kon gerak-gerak. Wong bedingen ki ora umum lho ya Allah, reokan ramene kaya ngene. Reoke loro, pembaronge ya double. Ganongan ya kenthong pongge, jatile ya apik-apik. Ngono bedingin ki duwe jadil sitok kae kok ya kira. Lah piye kok ya sing polah ki aku. Aku lak sing ndodok ngene. Bener mlakune rene teko kene lak kok retek etek rene iki. Kuwi arep dadi kuwi ambune batang. Kok kentung ambune batang kok nggih. Siwangi. Aku ambune batang. Aku ambune batang. Nuwun sewu bocah baguse kene ambune batang. Nek aku batang kowe ora kok luwih nemen lho nggih. Ya cuwilan mayit lah paling enggak. Loro. Lagi mari lho. Lagi mari lho. Ya didongakne wong iki ya kripik gedang, kripik telo, siti edang waton rata. Iki kira
acarane bersih desa. Diratakne sangka kono kengke diiring-iring teko kene iki bali desa. Paling endak ndongakne. Ndongakne apa entolku kenceng. Lakune adoh. Teko kene gagal kok. Pokoke dongaku karo bedingin luar biasa. Bedingin bersama desa kita bisa, bersama rakyat kita bisa, bersama untuk menuju yang Linda mulai apa? Dingin. Jadi desa sing dingin. Ayo kono. Niki kan siji. Pokoknya masalah ini tak doakan rezeki lancar. Amin. Pokoknya bersih desa ngilangi barang sing ala, muga-muga barang sing elek ilang, barang sing apik teko muga-muga wong kene rezekine lancar. Sing ora duwe bojo ndang oleh bojo. Ngono kuwi kok. iki ra engko bengi acarane wayangan ruwatan. Ruwatan iki dalam arti membersihkan tolak balak. Ngresiki apa sing ana ning desa iki, nekake rejeki sing makmur ning desa iki. Mugi-mugi panjenengan sedaya paringana panjang umur Allahumma. Amin. Rejeki lancar Allahumma. Sedaya guyub rukun Allahumma. Amin. Iki rek kok bagi pembarong iki rek bodho ngantuk dadi kripik gedang kripik tela. Sithik eding waton rata. Lali to men. Mikir sih tak. Oke, monggo. Mas Heri ndang. Nang diopen Mas Heri.